eman teman wong suki ora sembayang, eman teman wong larat ora sembayang, eman teman balas teman, eman teman balas teman, eman teman balas teman, suki larat ora sembayang. Eman teman wong bagus ora sembayang, eman teman wong ayu ora sembayang, eman teman balas teman, eman teman balas teman, eman teman balas teman, bagus ayu ora sembayang. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Bismillahirrahmanirrahim, kanthi nyebut asmaning Gusti ingkang Maha Rahman kalawan Maha Rahim. Nyebut asmaning Gusti ingkang Maha Welas kalawan Maha Asih. Sareng-sareng saknyalira Sanghyang Pratanggapati gumanti siang kalawan ratri. Kabanjutan ima gambura lawan antara. Ima araning mega. Gambura araning samudra, Antala araning pucuking gunung. Nalika semana sang yang manon amethi kembang siwalan tunggal pinetak pinada pada din reka-reka dinampanan asta gangga wirantanu. Asta araning tangan gangga banyu wira tulis tanu tegesipun mangsi. Nalika semana tumete sing mangsi dumawa wonten ing tanah suci nenggi tanah Mekah ingkang nimbulaken leksoro Arab inggih punika hana caraka data sawala pada jayanya alif batasang antos hamzah iya. Sini keganti akang winur seta mapan aneng pundi
dipun ceritakaken mapan aning pondok pesantren Kadilangu. Mapan aning pondok pesantren Kadilangu. Sinten dasa nama? Dasa. Dasaraning 10. Nama. Nama ya kowe aran minangka pimpinaning para alim, pimpinaning para kiai, pimpinaning para santri ingkang mandhegani aning pondok pesantren Kadilangu ingkang naminipun Jeng Sunan Kalijaga. Diceritakaken Jeng Sunan Kalijaga duwe murid utawa santri, santrine tamange wewu. Tapi ana santri loro sing ditresnani, najan ta wonge badhek, najan ta wonge crumut, aya luwak. Duwe santri loro ya kowe lupit karo slen. Lho, arep mangan dokoe ora umum. Mangkana sabdaning Sang Nata ingkang dereng kawiyasing lesan. Allahumma Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Witan nganti rubuh dewek sik kepriye. Nganti kene meje kape-kape kukuse nganti mana. Wis. Wis slamet iki Bu nggih. Wis muga-muga diparingi waras bergas akeh beras. Panitiane sing lanang-lanang barange akas. Amin. Allahu Akbar. Ya, isi menembang najib aku pejabat dan mengguna. Badan bulan, badan sahur. Assalamualaikum. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum. Ayong angger wayatis kaya kita yang belakangane katel nemen kaya gini. Ubah. Sinden. Dalem. Kemawarane sholawatan apa? Padang bulan. Padang bulan karangane Habib Lutfi. Oh, kanjenge ya, kanjeng Habib Lutfi ya. Jee. Coba disholawatna. Allahumma. Ya. Jee. Nah, kendangane sing jelek ketapet, kanyel-kanyel anjlek gabet. Panjake sing kompak ya. Hae, hae napa? Ya. Yo, jik rolo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Buka sitik jos.
Ayong benak ya. Pisan maning. Senggake sing madan seru. Alam wis tiapna sate ning panitia. Sintike maksude. Jiro lo. Allahumma modar kon tangi wa kayong kuaregen ya parang gleleng aja ana sing jendol lo sarunge bener na yo lanjut ada dama Assalamualaikum. Wong ora tau ngunjungi pengajiannya kae. Jawab apa lagi? Jagong. Nyong lagi syukur kodam. Pikirin temen. Sekaya diblok. Wedang ya dicelekuk. Oh, syukur-syukur. Ayo ngene panter nemen cukup bae wis. Bimen kabare teng alhamdulillah sehat. Bimen sehat jengat wis kopo ke basa kon. Sehat kok. Oh sehat alhamdulillah. Berkah pangestune Gusti Allah. Mulane wong kepengin sehat kowe gampang nemen kok. Wong kepengin sehat gampang. Ora mung sehat tok. Terus kepengin rejekine akeh. Syaraté setitik tok, ora angel mung siji. Angger kepengin dadi wong sugih. Ora usah ndonga, ora usah luru tuyul, ora usah apa-apa wis pokoke. Syaraté ngemis sikah. Aja guyonan ki ora kowe ya plesetan satitik. Wong kepengin berkah, kepengin sehat, tan jaluke kok. Jaluk ta iya tapi kewajibane ora dilakoni. Lah sing maksude wong kepengin pirang-pirang tapi dong ora syukur, ya padha bekara wae. Oh, kaya kowe. Ya ora mung kaya kowe tok, mulane ngaji to le. Kowe maksude wong angger sering ngucapaken puji syukur Quran kowe jelasaken la ing zakatum la zinanakum wala ing kafatum min adzabil syadid. Eh kon kayong pinter. Ya pinter wong biasa mangan wedi. Calon mantune wong Karangasem dilawan. Kowe maksude kaya kowe maksudnya kaya begono. Sing intine wong uripe angger akeh syukure insyaallah contoh. Oli setitik ya alhamdulillah. Perkara dina kuwi 5000 biasa nulis 1000, kadang-kadang ora oli sae milih-milih adol katok ya syukuri bae. Oh kaya kuwe teng. Iya, Bu. Ibu. Nyong mantakon karo sampean misa iki. Nyong tak takon ya, Bu. Kira-kira angger sampean oli satitik ngucapaken ya oke baleni angger oli satitik ngucapaken angger oli akeh angger ora oli sai meli-mela
Angger sampean anake ketabrak truk. Jawabane alhamdulillah kabeh ya oli sadene alhamdulillah, oli akeh alhamdulillah, ora oli bae alhamdulillah. Ya Allah ngerti kaya kowe nyong bojo karo wong kene tenan. Kowe dijelasaken, Bu. Niki kula dawuhe kyaine kula. Oli sadidik alhamdulillah, oli akeh wa syukurillah, ora oli sae melimela astaghfirullah, kenang musibah innalillah, aja innalillahi wa inna ilaihi raji'un, kangelan no. Innalillah cukup ora innalillah ya nadane enteng oh paham bu coba tak baleni maning oli satitik innalillah sing seru oli akeh wa syukurillah ora oli sakit pongki ponga astaghfirullah kenang musibah innalillah deling ini ngibungi ya ini kan ngeplak dasen nyong kupingnya gobok ini ngokong natal ini maksudnya weh singarane wong ngucapakan puji syukur. Wong ngarake syukure lah mangan sapiring be katone sabodhek. Mangan sapisan ya katone ping 10. Wis conto le sadidik ya wong mancen samono. Wong nyong iki bojone nyong bersulah kok. Bojone nyong nangis. Dipisane nyong balik Jakarta pisane oleh biasane oleh 5 juta. Parang balik oleh 500. 500 apa? Ibu terus nyong turu di main bokong ngedok lah. Kowe sampean dia didik wong wadon ya ora bener. Mulane nggak duwe bojo kon ngaji ngaji ngaji. Ya Allah telake bisa. Perkara bojo sing kaya kowe ya sampean kudu sabar maklum wong wadon kebutuhane pirang-pirang. Neng nyong anak kok. Neng kon anak. Anak arane Markona. Si bisane ya Allah ceritane Markona sing lanang Jakartanan. Ya kowe mau sing lanang biasane oleh juta-jutanan mung atusan ewu. Ya termasuk kaya sampean arek turu dongeng ngatang-ngatang mengkurep kaya gitu terus. Si biasane wedange manis ya selonong wedang putih. Asrep. Ya saking jengkele sih. Ya wong lanang kudu maklumi kalau keder krungu. Tanggane takon. Yuk, jare sing lanang pan balik. Iya. Terus pimen. Iya nyong seneng nemen krungu sing lanang pan balik. Dadakan paes. Ya bagus. Lipstik on. Ya. Wulu bedake boe mereke Endream. Lha kowe sing arane Markona, sing arane Markona. Krungu sing lanange bali biasa oleh juta-jutanan dadakan paes, dadakan dandan, dadakan lengawanginan barang balik dok-dok lawang kula nuwun. Ya Allah Mas, cium pipi kanan. Kaya kowe iya, barang sing lanang grok-srok amplope nek kena amplope dibuka oleh 500.000 dadakan raup. Adus yo. Adus. Orang mau ngeraup tok lambine be duculi ganti nganggo daster gelem daster kowe mau daster mau bune ompol sing suwek pisan suwek kaya kowe keleke suwek utange katon kaya kowe utange nganggo cepet le ya waduh kelaran nemen tapi sebagai wong lanang woles bro woles Gusti Allah dawuh wong anger wong lanang akeh sabare innallaha ma'as sabirin artine innallaha ma'as sabirin artine sing aran sabar kuwi sedulure pirin
Ya ya tak jago gluwean ora maksude sing arane wong anger sabar kowe per karo Gusti Allah ditresnani lan dicintai karo Gusti Allah subhanahu wa taala. Allah oh kaya kowe ya dengan iya pri men sampean ora usah dipikir. Kira karo bojone sampean jengkel ayo kowe lah anger lungan ing prapatan to digaplekan damai kok. Oh kaya kowe sing penting aja kok temenanan. Menghindari istri itu boleh-boleh saja, sing penting aja dina-dinanan. Si Primen, sampean nang ngerjam maghrib tukaran. Ya, isa lunga jam 11 balik kok. Oh, kaya kowe ya cong nganti esuk. Nah, iya. Kok kayak santai banget. Lah tadi sampean sing dipikir apa sih? Wah, aku nyong kayak ternemen kok, Dok. Aku bengi. Amben lagi nembang. Nembang waduh ke nangis kok. Kan ingkon melu-melu nangis. Kon nangis mergane nyong suker, ora nyong nangis mergane ngelih. Sega. Kurang ajar ya. Nek wong suker ya kudune dihibur kaya kowe. Sing disukuri apa, Kak? Aku bengi ngimpi. Eh? Mimen. Nyong bengi ngimpi. Si bisa nang ngimpi. Ngimpi ta kudune turu ki luwak. Rai bisa kaya lenggarangan nemen kaya kene. Ya Allah. Keringo kena selendang. Iya tak keringo kena. Nyong bengi ngimpi. Ngimpi. Ya separang ngimpi ya kan ngimpi primen. Aku bengi ngimpi. Perngasane nyong kue pondok pesantren ganti langu. Kenang banjir bandang. Acero-acero. Eh pedusnya pada ngelio. Seru-seru. Kapret sih sana. Seru-seru tak jajiri tembelak. Lah terus aku bengi ngimpi. Ya ngimpi. Ngimpine jam pira? Jam loro. Sing aran lenggarangan ya lucu ya. Mimen sih. Lho kan ngimpi-ngimpi ngerti jam. Ya bengi ngimpi. Lah iya sampean bengi ngimpi. Lo kan sampai ngomong mau nih mau ngimpi jam loro lo kan ngimpi ngerti jam tuh bol. Kayak maksudnya ringokan lah. Ini jelas maksudnya nyong ngimpi jam loro sih bisa ngerti jam loro mau nyong ngelilir. Nah iya sih jelas so. Ih gede nemen. Nah terus aku ngimpi jam loro. Ninggalna ke pengrasane pondok pesantren Kadilangu sing dipimpin karo Jeng Sunan Kalijaga. Sunan Kaligung, Jaga. Aja guyonan. Ya wis. Aku ngimpi pengrasane kenang banjir bandang, akeh para santri mangewu-ewu sing padha kendang, padha klelep, bahkan mung ora klelep tok ning padha mati. Tahlilan no. Kiriwalah sama Primen. Lah kowe nang kono padha mati tapi sing urip aku dhewe kan. Allahu Akbar Allah Allahu Somad. Ngimpi kok disukeri. Wong edan ngimpi be kemuyung akak-akak kok. Lah ya kenyong kudune keprimen. Miki sampean ngimpi monine kenang banjir bandang, santri-santri pada kendang, pada mati kabeh termasuk kenyong. Termasuk koni ya. Terus sing urip nyong dhewekan. Wis kita kayong beres. Beres. Primen salaman. Beres apa maksudnya? Beres tulis sampean pan sukses. Nyong pan sukses, pan sukses. Sukses apa nek modare?
aja guyonan kekang iki ngono. Wong sing aran ngimpi jadi pikir-pikir jare wong gemien kuwi sing aran wong ngimpi kuwi dibagi telu siji ngimpi kocapan ngimpi titiyoni gandayoni puspa tajem titiyoni ki titiyoni kocapan sering diomongna turu sore kuwi turune wong kere jame jam 8 batase jam 10 kuwi titiyoni turu sore biasane ngimpi kegawa kelu kuwi kegawa kelu contone contoh sampean mau katakan kas orjenan urup penyanyi wudile katon ya. Ila ubun-ubun banal kelek wal belakangan bantas telapakan. Nah. Lah terus sampean sange ora kuat ing nafsu balik ngumat turu sek. Jebule sebarang tangi ngene banjir. Lah wetang mergane nyong lagi turu udan gendenge bocor. Lah lho kan bocor-bocor milih nang kene. Apa lho? Ya lo, Kang. Amen. Aku ingin ngimami. Kon ngimami? Iya ngimami nang musola al mujahidin. Ngimami? Iya biasa ngimami. Imam kayak. Imam di. Imam buntas wetan. Kita makmumo. Bisa orang sate pikir kan? Orang sate pikir. Kabe mau, kau wis kodrat yang Gusti Allah. Apes lali murka kelawan luput, kau wis dicitak zaman sampai neng jabat neng jero neng gua garban ibu. Apes menungsa di mana apes lali menungsa di mana kelalen, murka menungsa di mana jengkel, luput menungsa di mana salah. Wis gampang kan? Selendang, ingsun kang teka selendang. Ayo suarane majikan dia. Siapa sih? Jeng Sunan kali jaga pitik. Ing Sun kang tekas lendeng aja keguyonan lendeng. Emene maju sampean. Kon pandeni. Panlur wedang. Lupit dalem dara jagung ing Sun kang tekaning ngarsamu paman. Basa keseron bas. Assalamualaikum Lupit. Waalaikumsalam Dara. Selendang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kon pada sehat Lupit. Ya, alhamdulillah kula sehat. Boten nenten alangan setunggal menapa. Selendang. Nun. Kon pada selamat selendang. Selamat lihat di cakang es. Mun maksudnya apa kon? Ya parang jengkel mah depan apa yang primen sih. Orang ini kayak celeng mah depan. Kowe maksuden darah Sunan Kalijaga kowe kon takon karo kon kon padha slamet. Iya wong slamet lagi dagang es orang melu pri.
Selamat kowe maknane kon sehat. Nah, sing jelas opo sing mantep mana woles lho. Oke. Cangkem bisa selonjur nemen kaya ngono. Kono ora sapoyokan, mrene saja mantep meneh cangkem memang bener jengkol kah. Aten mau jengkol, mau jengkol. Ang. Amen. Jaman cangkem mau jengkol nemen sih. Iya. Wisikatan. Oh, wis kok. Sampeyan pengin mangan jengkol ben aja cangkeme mu jengkol. Kalen. Si permen apa yang kudu sikatan apa kemuping 27 apa kudu ngemut beras. Lah, kesuwen. Sotene kenapa sikatan motene sampean duwe odol. Odol be kadang-kadang jalu. Si pimpin carane nyong mangan jengkol benen cangkem aja mambu jengkol mangan petek wetang pada bekoro lah sing penting kan orang mambu jengkol tapi kan mambu petek pertinyi ini cangkem aja main mambu jengkol beli orang saya kukur-kukur orang lagi bingung lah iya sampean kan sekarang mangan jengkol iya. Lah sampean nakon pimpin carane ben aja mambu jengkol. Iya, ya mangan petik. Tapi kan mambu petik jengkole ilang beli. Ora mambu ya. Jengkole ilang beli. Lah anggere nyong mangan petik ben cangkeme aja mambu petik, mangan jengkol ben aja mambu jengkol, mangan loro-lorone ben aja mambu petik karo jengkol, ya mangan tayo. Apa kok mumet? Kok gak ngerake syukurnya kayak kaya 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 katok melurut banyak orang apa-apa saru gue selantar pusing-pusing temen ini orang sedih kayak mumet orang tak ngarepan berjihad orang ngarepan niat berjuang pengorbanan aja aku tidak ada si gunanya apa Romaira mau nyitak lagu perjuangan dan doa paham? Durung jelas. Ya mana lu rutain di situ kok tak jelas. Wis ke mana dadep pindarane? Nun sewu ndara kayong kaget nemen sampean teka ora pranti-pranti biasane sampean angger teka ngabarin di situ. Angger sampean teka ngabari kula ngongkon senteng takon iya benak. Uga rampe contoh jogan-jogan sing kotor gon disapu karpet-karpet sing pada klopot digetabaken wedang sing durung ana nggodhog wedang kuwi tugase slendeng nger ora males gowe wedang gantina lak THR acan-acan lupit dalem pancen tak sengaja kalau muntahing sun tekane ngarsamu wis tak jarak ora tak wene kabar. Jalaran dina saiki ingsun bakal mene tugas kelawan jeneng sira sakloron. Panjenengan badhe maringi tugas kali kula ndara. Iya paman. Tugas kowe mau ora kejaba liya ya kowe ananing wujuding gamelan sekaten. Apa kon esi kelingan sejarahe gamelan sekaten? Nalika semana ingsun gone nyebaraken agama Islam aning sisi wetan. Ingsun gelempi wali sing sanga. Pancen bener wali sing wulu gone nyebaraken agama Islam kuwi lumrah padatane ora kaya dene ingsun. Ingsun nyebaraken agama Islam sisi wetan kamangka bang wetan kowe mau isine bangsane wong Hindu, bangsane wong Buddha. Ning kana ingsun bingung piye carane nggone nyebaraken agama Islam. Nyatane ingsun pendak-pendak Jumatan khotbah akeh wong sing ora gelem ngringokaken, akeh sing ora gelem gatekaken marang ceramahku utawa khotbahku. Nanging barang tak pikir tak etung tak tiliki jebule ning tanah wetan sing senenge agama Hindu kelawan budaya kuwi duwe kebudayaan utawa padat saben dina wujuding kesenian ya kuwi wujuding gamelan. Mula saka kuwe paman nalika semana ingsun gone nyebaraken agama Islam lantaran gamelan sekaten tak jenengi gamelan saka taeni
yatas kudu syahadatain ningkana geger paras wong agama Hindu anak krungu wujuding gamelan suaraning gamelan sapa wonge sing kepengin weruh ake wong kang pada penasaran sahingga manjing aning pondok pesantren Kadilangu kenang ngringokaken kenanden lengning sarate yatas kudu syahadataini ya kowe syahadat loro. Oh ngaten lajeng kersane panjenengan iki mangkene paman ingsun bakal tetapa muja semedi ke gamelan tak titipaken utawa tak pasraken kelawan jeneng sira sakloron lobit alam slendeng non wawu hambya iya iki gamelan sekaten tak titipaken kelawan jeneng sira openana yen tak kotor bersihana cekelen ning aja peranti-peranti gamelan sekaten kiye ucul utawa lunga saka pondok pesantren Kadilang ditene Kang. Iya Deng. Ya jangan tilunga utawa ucul. Lah kersanipun jenengan pripun Dara? Kena gamelan sekaten lunga saka Kadilangu paribasane ana wong nyewa, ana wong nyilih, aja dipunguti biaya ning gratis, ning ana syarate. Syarat kowe mau boyong gamelan sekaten kudu disaranani nganggo surat. Surat kowe mau kudu ana tapak asma utawa tanda tanganku. Aja pranti-pranti ana wong kang nyewa utawa nyilih tanpa surat. Surat kowe mau laka tanda tanganku po marompong apa man? Gamelan sekaten aja nganti lungak nanging yen ana tanda tanganku gawanen purbawasesa tak pasrahaken kelawan jeneng sira. Nggih Mundara, kula siap. Kalem, kula siap dadi BM. Wis tak tinggal ingsun bakal tetapa muja semedi. Petang puluh dina, petang puluh wengi, idep-idep apa aja diganggu. Kalamun tak ana tamu kepengin ketemu kelawan jeneng ingsun supaya nunggu yen durung petang puluh dina petang puluh wengi ingsun aja diganggu wis paman tak tinggal paman ingsun titip wujuding gamelan sekaten paman. Kewajiban tugas kan terus gawe proposal pandurudana mumet intine sing arane amanat kudu ditegakkan sesuai dawe majikan ala becik nyong kere demplek duwe majikan nyong batur kae bos sampean pengerti apa bedane wong sugi karo wong melarat. Wong sugi karo wong melarat. Iya, kaya nyong karo sampean, karo Ndara Sunan Kalijaga. Kaya wong pinter nyong wong bodoh. Gambarna wong sugi karo wong melarat. Saiki nyong tak-takon bedane wong sugi karo wong melarat. Angger wong sugi duwite akeh, angger wong melarat duit. Ora duwe duit. Kowe tau mau mbati to. Lah terus? Werna loro. Werna loro siji. Angger wong sugi nguwang duit keder. Ya sakit ya kayak duit ngomong. Angger wong sugi nguang duit keder. Bisa nih keder. Sangin ake. Oh sangin ake. Angger wong pelarat luru duitnya bingung. Kue sing nomor siji. Sing nomor loro. Beda nih wong sugi karo wong pelarat. Angger wong sugi wedi pelarat. Angger wong pelarat. Angger wong pelarat orang wedi sugi.
kaya kowe. Iya, termasuk wong sugih karo wong melarat juga nggambaraken antaraning anak karo wong tua. Nyung tak takon maning. Takon apa? Bedane wong tua karo anak. Bedane wong tua karo anak. Angger wong tua rambuté wis putih. Angger anak rambuté sireng. Lucu nemen ki luwak, paling ngomong janji cocot nemen. Lah yang memang bisa nek kowe lek mulane goblok satina bae to Lino. Goblok goldine. Ya kowe dijelasake no. Sampeyan jawab pitene anak karo wong tua anger wong tua rambuté putih anak rambuté ireng sotene putih nang kene tetep ireng ayo. Terana anak secara laka tetep meling. Lah terus bedane? Bedane wong tua karo anak keinti termasuk juga halal bihalal. Bedane wong tua karo anak angger wong tua wis tau nglakoni dadi anak. Angger wong tua wis tau nglakoni dadi anak, tapi angger anak durung tau dadi nglakoni wong tua. Maksudnya ya jawane karo wong tua intine bahwa anak adalah kudu bisa bekti karo wong tua, bisa mikul dhuwur menem jeruk lawan derajate wong tua. Lih pun kaya pinter nemen jenenge pinter pri. Ya gurune nyong kemien kan ya alo. Guru SD nyong nyong saking cerdase bae nganti nyong perlu cawete. Kene bocah aja gruwen ya orang iki sangen pinter teman. Pada intine kowe kondisi ora sa inti-inti ketutup pengajian. Nyong matakon kowe sing maksude mikul dhuwur mendem jeruk karo derajate wong tua, kowe maksude apa sing arane anak anggar wong tua nang besok mati kari mikul mayite sing dhuwur nemen. Iya lho. Rai kaya silit ya kaya kaya pikirannya ngeras toli anggere singarane anak anggere wong tuane mati toli kari mendem 15 meter ayo kue apa primen pan kewe seumur dong mikir aja dong mikir nganggone kia wa mikir nganggone kia ya geladren no. Ya jelas nak sing maksude mikul dhuwur mendem jero karo derajate wong tua. Kowe maksude ngonong bisa hak anak kelawan wong tua, anak kewajibane kudu bisa mikul dhuwur. Mikul kowe maknane anak kudu bisa njunjung namane wong tua. Kowe tambu wong tuane sekolahane SD beli lulus, anake krokesor. Profesor. Kowe kudune kaya wong tuane bodho lido anake pinter saking pintere keblinger. Ora kudu aja wani karo wong tua tetep dijunjung. Junjung namane wong tua. Lah terus angger mendem jeruk. Mendem jeruk kowe maknane bahwa anak kudu bisa nutupi kelemahane wong tua. Termasuk pol-pole ngepol ngaib. Aib. Nah, aibe wong tua. Kowe tambu wong tuane doyan nginum. Doyan main. Doyan ning karang gondang. Ini bukan saru, bukan jorok, tapi kenyataan bahwa kewajibane anak mendem jero nutupi aibe wong tua. Aja diwer-wer. Bahwa itu dia beliau adalah yang ngukir jiwa raga nyong sampean tanpa kae. Ya karuan dong orang ngonong ya ora dadi. Berarti bapak wong tua. Wong tua kowe sing ngukir jiwa raga Gusti Allah ngatoni ora usah goleki Gusti angel ora usah. Ora usah mumet menan Gusti Allah sih arane ndi Gusti Allah ning ndi ya kowe wong tuane rika rika. Paham ora sih bangset. Yo, kon kasih aja teman kau, jauh jauh ke, kasih aja teman kau. Maksudin nyong sih aja neng sampean, kau nyong eling neng sampean. Namun sih mau gunane tongkrong neng perapatan, gaplekan, grang-greng. Maksudnya apa? Kau ngeling neng bawa ngeling neng, kau hukumnya wajib. Contoh sampean pan berbuat sing ala, ya nyong selaku wong nom ngeling neng hukumnya wajib kok. Kowe mbene wong tuwa mikul dhuwur mendem jero.
sing luwih bahaya maning kang ke ngono kemene maju maning le men ya jadi konsep konsep kaya ana telepon yang kebong ate ya ulama pernah jelasaken nyong tahu ngaji karo Habib Lutfi Kanjeng Habib Lutfi padalang sing arane anak karo wong tua kowe sabenere kaya dene mripat karo jempol sikil. Maksudnya bahwa wong tua karo anak kowe kaya gambarne jempol sikil karo mripat. Oh kaya kowe. Iya. Lho kowe mripat, mripat kowe gambarne wong tua. Jempol sikil gambaraken tlok-tok. Tlok-tok siapa? Tlok-tok cara bahasa nang nyong kowe anak. Wong tua jengkel kan ketlok-toke siapa? Berarti wong tua kowe nggambaraken mripat, mripat anak jempol sikil maksude. Nah, iki ngono nyong tak takon karo Rika. Kira-kira anggar jempol sikil kowe mau jempol sikil apa? Anak. Mripat wong tua. Kira-kira anggar jempol sikile kepaduk watu toli godres getih sing ngrasakaken laras apa? Sing ngrasakaken perbes milih siapa? Mripat. Kowe nggambaraken kok capa anak polah bapak melu kepradah jempol sikil godres tambane sing ngrasakaken laras mripat kowe nggambaraken anak utange rembel masalah pirang-pirang anake kecret. Beli bisa ngliwet wong tuwa melu musmet, Bro, melu musmet. Kowe maksudnya kaya kowe. Iya. Lah kosok balike, kosok balike nyong tak takon kira-kira anggere mripate kecolok. Kelipen. Atawa kelilipen. Jempol sikil ngrasak lara beli. Ya ora. Kok nangis? Ya ora. Nah. Kowe ngamaraken wong tuwa esukan setor bang pe mumet, setor motor bae mumet. Anak pada tongkrongan kok pan beli temen masa bodoh temen wis lagi pan setor bang peketer Mastar Dik Jinden kandas setor bang kelingan motor dimensi motor jebure olina ke nemen ya si olinane apa pak motor saiki mi motor mien olina ke nemen apa balen coba oli mesin. Oli mesin. Oli samping. Oli samping. Oli kredit. Oli nyicil. Oli utang. Oli utang. Akeh nemen oline mien. Ya wis tak eling-eling omongane kono. Termasuk ki sukre sampean kowe sing dimaksud ngimpi kenang banjir bandang ya ki amanat. Sunan Kalijaga masraken gamelan sekaten karo sampean. Pomarong poma aja pranti-pranti lunga atawa ucul saka pondok pesantren kadilangu. Kena disewa, kena disilih, lunga ya kena tapi syaratnya kudu ana tanda tangan. Kertas di atas putih. Oh kaya kowe iya. Assalamualaikum. Ana tamu. Ana tamu, Deng. Sinten? Ingsun kang tekaning ngarsamu. Jenengan sinten? Ingsun Ki Gedeng Lumban saka Cirebon. Wana penggendhet teng. Wis kongkon mancing. Ki monggo, monggo kula aturi pinarak mriki Gus. Yo, ingsun kang tekane ngarsamu, Lupit. Yeah.
Ya wong sampeyan ana sing urung ngoleh wedang? Ana sing urung ngoleh seneng? Nonton wayang bunga kuwi sing ngoleh wedang, ngoleh seneng tuku dhewe-dhewe. Romai Rama Karang Asem kece-kece wali kece sahadat setan wali kobra pak pok pak lep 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 pak pok pak pok pak ya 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 pak pok pak pok pak pak pok pak pok pak Gulosan goyong-goyong kemutan kaya ayam kos disembelih. Ini orang dandek kena bos, dah oleh bos. Jim setan pri prayangan, jim setan pri prayangan. Kece wali kece sahadat setan wali kobra cuci setan pri prayangan jin setan pri prayangan kece kece wali disko siapa kon? Ah, kon siapa? Nama saya. Ya. Warja. Anaknya? 5. Kau ngomong itu bohong, kau. Asere. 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 Deng gede. Asere. Asere. Botol kok. Ana tamu kan. Ya tamu penggede. Iya kok. Pakane mompyor. Mungkin dia golek sing regane 1,5 juta kene. Golek larang. Iya larang nemen ya. Ini regane 1,5 juta. Lah mburine 800. Mburine maling. Nah, iki sing cocote slonjor. Wah. Mimin, tahun baru wis suwe. Si hubungane karo nyong tahun baru lah kowe cocote kaya slompret. Ali, sampean juragan apa? Si bisane sampean ngerti juragan nyong. Lah iya wong cangkeme kaya sekop kaya kowe. Bisa apa sampingane dagang bensin? Iya deh ya. Iki wong apa lemen yo? Ya apa lu cangkeme kaya corong yang bensin kaya kaya. Ya 1,5 juta. Terus
Ya 800. Nah, ke 550. Ya 700. Wis dino pira? Iya 50.000 ya. Si pisane 50.000. Lah wong ki nganggone kayu jati. Kayaknya kayu jati. Mung bae bekas tenger kuburan. Aja guyonan. Santai woles bro woles. Kon siapa? Oh, lu tanya sama gue. Kon menang belen. Ngomongnya kayak toa. Siapa kon? Wani geguyonan neng ngarepe pegede kiki utusan saka Cirebon jeneng kuki gedeng plumbon kue tambuh plumbon beceponnya aja sebesar roh takon aran kue sing alus wa sing alus siapa kon potongan kaya luwak kon ya ibang mas udah apa nyongtang perkara keleng garangan nyong luwak pertanyaan nyong angger dalang sabengi ora metu karo nyong arok yang masa bayar beli oh. Iya, Pak. Ngomong. Tapi perkara nyongongnya kayak luwak, ente bagus ya. Nyong luwak, ente bagus. Lah ngesuk kumpul bubar kumpulan ning kotak kok bareng. Bedane lak. Ora sah kesuwen, jenengmu siapa? Liwon. Sing bener bae ora le sapa? Kon takon arane nyong. Yo, wage. Kowe Nyungin nungun. Sabar. Nungun hobo. Yang bener kau nari apa paing? Kau narane akeh nemen sih. Yang mau nyong kadang-kadang tundang lewon, kadang wage, kadang paing. Angger narane akeh ke mending. Sebab bensin nagi utang keder. Sampai nginten. Kenalaken. Iya. Ki Gedeng Plumbon. Saking Cirebon, utusan Syekh Abdul Syarif Hidayat. Dan niku sing nang mburi kaya sing rambuté kaya rambuteng jagung. Untakon karo aku. Aku ki Gedeng awul-awul anget. Sedulure gemblong. Lah kae sing nang mburi sing cangkeme kaya toane masjid apa kaya? Nang kumremet menyu tak bisa jaga suwen kon arane apa? Durno. Romai Rama karang asem anjokon. Lu namanya siapa? Arani nyong. Yang siapa ya panitiane? Catatan yang hilang, Yang arane Gino. Mana jam macem-macem. Potong bayarannya lah mocar kon. Ginong lho. Maaf. Kon aja ngrasani wong lho. Gue minta maaf, bro. Kalau emangnya lu sama gue, gak suka sama gue, ya mohon maaf kita nih. Mau ngari ngomong bahasa Indonesia, kayak yang kecret temen. Primen kan? Yang ngarkanda bahasa Indonesia kayak yang keter. Si keter primen. Kelingan yang Jakarta. Pernah Jakarta tetap. Ya lo. Pernah Jakarta. Eh? Pernah yang Jakarta. Sikar. Isi ngomong seragam kan siapa kan patak sandal sih santolin kayak poten majikan no kayak selenteng kayak bisnis saya jual beli kayak jual beli apa jual beli apa jual beli kan paham apa kowe
Jual beli motor apa tutuk. Tanah? Tutuk. Umah. Umah lah, goblok duit pe ora umah. Pertambangan apa? Pertambangan maning tambange pedot kabeh. Si jual beli apa kok? Jual beli nyong ke lain daripada yang lain, Bro. Apa sih? Jual beli. Tulisannya gede nemen. Jual celana beli beras. Wong kere. Kowe kon tau ning Jakarta tau critane ning terminal. Tiketnya kentengan. Barang anjok mana udah penuh, Bang. Nyong keter beli. Dilala nyong kono ketemu sing arane Warjo. Wong Jembayat. Nah kon kene teng iya, Cok. Pandit teng nyong Jakarta tapi kentengan ke artis. Aduh, melasi datangan. Dilala si Warjo gak bawa waring. Waring pur kayak kan gede, ya. Nah ini nyong kalah orang kalah. Orang kalah pikiran. Politik saya pakai, Cok. Menteng. Nung tulung gue waringin tak silih. Senyili deh lah. Nung tak manjing waring. Nah, gue kekon. Wis ditaleni nganggo rapi ya, karena nganggo kolor ekonnya kena. Lah gue nger kondektur etakon. Lu bawa apa? Beras. Oh, kayak gue. Apa kon pan luru gratisan? Tutup gratisan karena memang kasih saya silaka. Penuh. Wis penuh nyong ngene akal kamangka dina Senin nyong kudu wis kerja. Tetep kok ya pan nyewa mobil, mobile mung bane loro tok. Lah terus nyong anjing waring. Waring dipanggul gane Warjo, mung waduke Warjo dasare pengak ya. Ning wis ngerti nang waring isine nyong ditakoni kondekturnya bawa apa beras nyong bombong beli. Ya. Ya mbok ya barang dokon sing ngolus dibanti met tepuk kowe kaya. Ke bangset, ndian Warjo kalen ngertine beras ya. Iya, kalen beras. Tapi bisa terjadi acting. Nggo nutupi si kondektur kowe mau wong sing aranane beras ya bluk ngono. Tapi anger alus alon-alon makan konangan kok. Iya. Aku ya menyadari mumbon sing aranane boyok mak breketan. Ya Allah, ayo. Subhanallah. Insyaallah kalu ora kalu diplek. Nah terus, lho barang paringe dokone nang tengah. Nang pintu mburi madan bar, madan maju satitik. Wah, bis jalan no. Cekeng. Trakson, trakson telolet barang anjok Brebes, Kang. Banjok Brebes. Mandek. Ana wong nyetop. Ana wong nyetop tutu. Mantuku bensin. Ya ngisi. Wong padha nguyu. Tapi nyong mri menang lo ya. Wong wis beras kowe mau ya. Alhamdulillah nyong gak kresek. Iya. Alhamdulillah. Pantuku pempes, wong ora kena ngemen ya. Padahal kresek kowe mau dudu persiapan nggo wadah uyu tapi nggo wadah uta-utan. Bukan mutah ya. Nah terus bis jalan maning. Cit. Reme pakem. Ya pakem wong sepentil anyar. Ya. Mandek ning Losari. Mandek ning Losari. Mampir warung makan, ah, mangan blora urung sore sangu duit. Ora ada duit, Pak. Terus ana penumpang pan melu. Jebule bojone kenetek. Oh, epel. Epel andun. Berarti wong wadon ya. Oh, berarti pada bae karo kon. Ya sejen nyong beras. Lah terus trocok nemen kuwi. Yang barang kenete apa sebojone kondektur yang barang anu jagongnya karo ngiringannya sopir ke laka anak beras ini apa? Beras oke okay, sini aja kok jagongnya kok nyong singarannya pundak mak ketet ya gue ngarannya weteng mak ya tahan napas oh tahan napas sangkin beli kuatnya sepentil ucul lah wong lemu kue bingung loh ini kok beras bisa kentut untung Warjo kowe sing arene Warjo untung Warjo iya untunge Warjo yang ngentut saya Bu we ya nah, terus terus bablas barang anjuk ning Cikampek kuwi wong udan lembu karo ngentut seru nemen yo yo nyong pan mutah muka dekonanan ya wong beras ngentutlah kaya tungane Kang persis kaya kaya nalpoteng truk wis nyong ora apa-apa wis arane ya. Sabar ya.
Di Jakarta. Di Jakarta. Ya taline ucul ya tenan iki. Ya tak copot tali tenan taline meneh. Bisa ora? Bisa. Nang ora bisa ya kuwi piring tokon seket iki pangarepe. Lah terus kon wis njog Jakarta, njog Jakarta. Lah ning Jakarta kan yang yo seneng. Wih Jakarta. Ning Jakarta masa letter B. Waduh, ini gue mau kemana ini? Biasa ana tulisan warteg. Tapi nyong paham bahwa warteg adalah warung Tegal. Lah kan nyong keder nang ngiringane warteg. Ana apane teg? Ana tulisan wartel. Oh, tulisan wartel. Iya. Wartel ya. Nyong tak waca warteg bae warung Tegal. Anggere wartel. Warteg warung Tegal. Wartel. Warteg warung tegal. Oh iya, berarti warung tembelek. Wah, nyong korsido, mampirnya warteg. Nah, lanang warteg, wong nyong ngelih. Manjing selonong, sing toko ngayu. Kinyis-kinyis, moblong-moblong. Persis kayak perawan Karangasem. Nah, terus kon mangan. Mangan, no. Tapi nyong gaya, bahasa Indonesia. Selamat siang, Neng. Aiyah oh, bang, lemah tu yang bang. Aiyah kau baca, punyul men. Kalau berlaku pun saya ketemu, gini neng, gue mau makan. Oh, abang mau makan? Iya. Aduh, maaf bang. Gue sing jaluk maaf, sing dagang maaf. Maksudnya maaf? Oh maaf bang, anu cuma nasi doang. Enggak terlinga, kelingo. Ya, tapi uang ketengel nih. Oke deh, nasi doang gak apa-apa. Ya. Manjing betul. Sing dagang yang ngeling nasi doang gak apa-apa. Gak apa-apa. Benar ini nasi doang. Oke, doang-doang boran. Manjing beli saya ketemu. Ulu. Lonong kobokan. Ya. Kobokan gue jenggo wiso. Karo sega putih. Wedange putih. Nyong tongkrong. Set jago. Ngarepe meja warteg. Balki lo, dompetnya pas-pasan. Lah terus? Lah kasih dagang kok ngomong. Ngomong pimen? Udah bang dimakan. Loh, neng emangnya gile? Loh gile gimana? Lah katanya nasi doang. Lah iya itu nasi doang, iya. Nyong cengkel nemen gemremet ngomongin nasi doang. Lah sing dagang iya bang cuma nasi doang. Lah nyong iya nasi doang, doangnya mana doangnya. Berarti ngenteni doangnya ya. Iya bang cuma nasi doang. Lah iya kowe kon ngomong doang-doang. Kowe doang ente ke sega. Wedang anak kok bukan doang ente. Jebule doang ngetok. Mungkin sih karena doang panggang ayam ya. Masih kacok. Dan mic di zit ke lagu-lagu di zit salah kumpulan selawatan keluar apa dan sisa kata apa karena ya, Anan permintaan lagu datangnya dari salam buat panitia. Oke okay. Nah, lagunya waduh lagunya kayak ngeri temen ya niki kalau ganti mawon lagunya niki sing nuansa Islam ini gituin mawon lagunya selawatan ibu ge selawatan keluas mawon iki nyuwun lagune edan turun. Kok wis dong jenengan ngomong sing uda-uda. Kanggo riko wis diganti selawatan sebab sing arane selawat niku doa sing paling ampuh. Kenang apa doa paling ampuh? Setan apal Quran, setan apal pirang-pirang ayat termasuk hadis, termasuk nopo kemawon, tapi setan ora apal selawat bahkan emoh ngapalaken. Kenang apa? Sebab nyebutakan asmane jeneng Nabi. Mulane rendonga. Apa wong sering selawatan insyaallah setan be pada lunga. Monggo lagune kelas ya. Kelas ya. Ya terus yo. Nopian jok nopi. Sehat Pi? Men dagangane laris. Ya nopo nabuh Mas Wanto lunga. Ya lagune kelas ya. Monggo Mbak Menik sama Mbak Ajeng sama Mbak Mus. Ya monggo. Ya, silakan berdiri. Buat menghibur masyarakat Karangasem. Lagune kelas kuncinya yang saya dawah. Ya. Wemen apa itu? Itu apa itu? Apa itu? Sebelah kanan mau marah itu. Ya. Padang, lu koyong batu, koyong tuh. Itu ngarane punya ni, kau embus kau kadang-kadang sih ngarane nganggo kudung bisa nganti kayak punggul, temen-temen.
Yang jare nyong ta ya wong arane kudungan sing lumrah-lumrah bae ya Bu ya. Padha menane ngenyong ae ana penyanyi gombo sing arane nggo kudung kembang nengkene bisa kaya pot. Ceritane model lho. Ya model apa mangsane wong gelung apa nggo kudung bisa kaya gong nemen kaya ku. Monggo lagune kelawas. Selamat. Tantos. Allahumma salli wa sallim ala
salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Allahu ya Rabbi salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Sikrap porna ciwat lupit selendeng elem elem satekaning sun ana ing pondok pesantren Kadilangu kang sepisan kepengin niliki kahanan utawa kondisi lan situasine barang tak sawang jebul santri-santrine sangsaya kebak sangsaya nambah mangewe. Nggih niku sedaya mau menika pangestunipun panjenengan. Nggih pangestunipun Gusti. Ning nun sewu jenengan dugi mriki niku kula kaget wonten keperluan napa lan wonten kepentingan napa ndara kula Gusti kula gegedeng plumbon. Kang sepisan ingsun kepengin ketemu kelawan sing jenenge Sunan Kalijaga. Wondene kepentingan lan keperluanku ketemu kelawan Sunan Kalijaga kepengin nakokaken wujuding gamelan sekaten. Oh, jenengan badhe taken perkawis gamelan sekaten, bener? Gini iki gamelan sekaten niku mapan wonten ing Pendapa Agung. Yah. Kang pungkasan utawa kang terakhir ingsun kepengin nyilih utawa mboyong wujuding gamelan sekaten mula saka kuwe lupit ingsun kepengin ketemu endi sing jenenge Sunan Kalijaga. Ingsun kepengin ketemu kelawan Sunan Kalijaga. Dimendang. Wis, gampang. Ya urusane wong nom. Sampeyan madan mundur. Kon panapa? Ya wis pokoke sampeyan mundur, mongkon keceretan getih. Kon panapa? Loh, saya mau menghadap sampeyan kowe mau menjawab pertanyaane sampeyan. Sampeyan kan takon. Nyong kepengin ketemu kelawan Sunan Kalijaga. Bener, ingsun kepengin ketemu kelawan Sunan Kali. Nah, iki ngono. Dina kiye Sunan Kalijaga ora bisa diganggu gugat. Sebabe lagi tetap berata muja semedi 40 dina 40 wengi Sunan Kalijaga weling kelawan kula kelawan inyong bahwa beliau tidak boleh diganggu gugat sebelum 40 hari 40 malam. Maksudnya ora kena nemone tamu tapi angger wis 40 dina silakan mula angger sampean kepengin ketemu karo ndare nyong Sunan Kalijaga yang kok ngenteni 40 dina balik bela dalah Purbawasesa Gusti Syekh Abdul Syarif Hidayat Minangka pimpinaning para santri saka Cirebon wis dipasrahkan lawan ingsun. Gelem ora gelem ruda pare paksa ingsun kudu ketemu kelawan Sunan Kalijaga anggere nyong ora oleh pan primen. Tak pecah sirahmu.
rawe-rawe rantas manang malang putung. Alu-alu buntung orang nyilik kok geger. Alam Kang. Bimenteng. Wis gampang, kira-kira sampean ora wani nyong tak mlayu. Mumet tem. Kon wani karo aku lah padha pene golek kok geger. Kula niki mung nyepeng nang amanat. Dadi maaf, maaf, maaf. Beribu-ribu maaf. Kira-kira anggar tak paksa nggih mboten saged. Ya wis kena. Ingsun ora bisa ketemu kelawan Sunan Kalijaga. Kowe dudu mergane salahku. Nanging nggonku ketemu kelawan Sunan Kalijaga sepisan kepengin ketemu ping pindone kepengin nakokaken gamelan sekaten sebab gamelan sekaten bakal diboyong aning Cirebon. Gusti Syekh Abdul Sarip Hidayat kepengin duweni lan kepengin nyilih wujuding gamelan sekaten. Angger kaya niku ta berarti urusane seje no. Maksude? Nah, jenengan badhe nyilih utawa mboyong gamelan sekaten no nggih? Iya. Tapi Sunan Kalijaga ndara kula sampun weling. Jlendeng. Ki gamelan sekaten tak titipaken karo kon. Angger ana wong pan nyilih utawa mboyong kena diboyong kena disilih tapi syaratnya kudu ana surat sing tulisane tulisan kowe mau bahwa surat tersebut telah ditulis yang bertanda tangan di bawah ini adalah Jeng Sunan Kalijaga. Sampeyan meneng gawa surat beli. Upamane ingsun ora gawa surat ola pita. Mrungu jeneng kon meneng bae ngotak dondomi cangkeme kon. Wis kon sabar, sabar aja emosi. Ngokon cangkeme didondomi. Dondomi ora apa-apa nyong gawa silet iki ya no. Angger gamelan sekaten oleh ora oleh tak boyong tetep tak paksa ola pita. Kudune sampean gawa surat beli. Tapi surat kowe kudu sembarangan surat, surat kowe mau kudu ana tanda tangane ndarai nyong Sunan Kalijaga. Silakan dibawa. Gamelan sekaten mana boyong trek ya wis siap, BM wis siap. Gratis orang disewa. Nyong ya siap BMI. Situ bawa surat kagak. Para santri, prajurit Saka Cirebon. Para santri. Yo santri ini telah kamu buang betul. Kepung lombong pinaya mangap. Yen nganti gamelan sekaten ora oleh diboyong, cekelen lupit kelawan seneng, yen perlu dipateni. Cekelen lupit. Yen perlu sacindil-cindile. Saman cindil. Helm donga Kang. Pan perang kudune ndongak. Ndongak. Nyong ora bisa ndongak. Surat sing biasa. Angger nyong ora par surat-surat. Ya ndongak sabisane. Ndongak sabisane. Iya. Si sabisane contone. Ya ngono sabisane, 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 sabisane. Wong surat tak pirang-pirang. Kul humuran. Al ikhlas. Kul hu. Lah iya kasi ngene. Kul Allahu ahad. Al ikhlas. Allahu samad. Namyanit walam yulat walam nyakun lah hukuan ahad. Kue surat al-ikhlas kul huk al-ikhlas. Kue al-ikhlas kul huk. Kupluk temen sih. Kue surat al-ikhlas bangset kul huk. Ya ngomong ini bebe jelas kul huk Allahu ahad. Allahu samad. Namyanit walam yulat walam nyakun lah hukuan ahad. Ikhlas keprimen kul huk. Iya ku arep. Kuwi tulisane al ikhlas. Lah goblok sadina bae tulino. Mungkin aku kul huwallahu ahad kok ikhlas al ikhlas terkecuali kul huwallahu ikhlas. Kok ikhlas baru namanya al ikhlas. Kuwi maksude surat al ikhlas kuwi surat sing paling hebat najan cendhek tapi hikmah lan makna utawa kekayaan utawa daya niku hebat temen.
Kowe nggambaraken bahwa surat Al-Ikhlas kowe menungsa aja sombong. Judule Al-Ikhlas lah kandeng jerone lah kata-kata Al-Ikhlas. Oh iya ya berarti aja sombong ya Kang ya. Al-Ikhlas tapi ora nyebutna. Anas kulo. Ora utuh piro pinas. Nas. Uliya yal kafirun. Ya aku cuma tahu wala ana abiduna amadum wala ana abiduna ma'akut. Waran surat but ya.